nganti ndadekake kageting atiku sumurupa aku iki Dewi Sembadra ya Dewi Bratajaya garwane Pangeran Arjuna kok dadi iki ana raseksi mancing ana ing taman Kaputren Madukara kowe kuwi sapa lan saka ngendi derek tepang Anggladewano Sang Ayu kula menika pun jata gini Sang Ayu saged dipun timbali gini ngaten mawon iso saka ngendi no saking negari kula nggo sela mangkleng bat-obat tinemune ya ayu tenan Dewi Sembadra ora aneh ora moka dadi garwane Raden Janaka bat-obat aja kedhuwuren lehmu paring pangalembono ana parigawe apa jata kini nyuwun pangapunten kula badhe matur nanging ngampun ngantos dadosaken duka paduka Gusti Putri kula dipun pejahi nggih purun kula dipun napa-napa nggih purun kula namung manut kemawon iya bat-obat kula menika bot-botipun kula menika kepengin matur isining raos kawula gembolaning ati kawula iya ora dadi boya pangapa matura kini nggih yektosipun ngantos kula wantun jujuk mriki mugi-mugi mboten wonten ingkang ngawuningani bilih kula manggi paduka Gusti Putri dateng mriki bat-obat remen kula seneng kula bombong saged ketemu kalian paduka Gusti Putri Dewi Sembadra iya jane iki ana apa ngaten lho prasajan kemawon jujur kemawon blakutang terus terang kowe arep matur kok ngalang wae to sejatine ana apa gini nggih awet ruwet lan ribet raos sing manah kawula karana kula menika estunipun nedeng kejiret rasaning rasa kula kasmaran kalian panengah Pandhawa Raden Janaka kamangka kula sampun mangertos mbok menawi punika sampun dados garwa paduka Gusti Putri Kusuma Dewi kula nyuwun duka Gusti Putri cotho gini kula wonten dawuh iya aku kok bisa ngrasakake kok sepira to abote kalamun wong kuwi duwe rasa seneng lan aku ramaido yen to akeh sing padha tresna kelawan bojoku Pangeran Arjuna klebu kowe jer panengah Pandhawa kuwi satriya linuwih ora mung bagus nanging uga sekti sak solahe Respati ndudutati sak tindake tansah ngresepake garwane Pangeran Arjuna kuwi akeh dasar akeh turta kabeh gemati lan ditresnani mula tumrap Sembadra wis kulino aku dimaru tak baleni meneh ya aku wis kulino dimaru ora sedih nek digoleke kanca turu merga uripku wis tak niati leladi menyang kakung sing wis dadi pilihanku mula nadyan diwayu 1000 ora bakal lara atiku piyo ana priyayi kok kaya mengkono ta 1001 sing iso nglakoni kaya mengkono Kusuma Ayu menawi mekat leres kabar ingkang kula tampi mbok menawi paduka Dewi Sembadra menika mustikaning para wanita tetungguling wong sabar musik aku arep takon gini nggih takon babakan menapa yen kowe pancen kesengsem karo bojoku yen kowe pancen kesengsem kelawan Pangeran Janaka sing ndok senengi kuwi babakan apane sing nganti njiret rasamu nganti kowe seneng karo bojoku nganti ketok solahmu kaya ngono kuwi poyang payingen inggih sedaya Gusti Ayu sedaya ya baguse ya kaprawirane ya kekondangane ya kepinterane ya kekendelane napa malih sampun kondang mbok menawi Pangeran Janaka menika pinter ngungkrum Gusti Ayu yen kuwi ora kleru kalamun Pangeran Arjuna kuwi pinter ngungkrum aku wae nalika isih jaman rong dadi bojone biyen wis kelabaan mungsuh kelawan Pangeran Arjuna pancen yen babakan
Silat-ilat ulah asmara Pangeran Janaka kuwi jago-jagone wong lanang. Wong wadon dicedhaki njur diesemi ngono wis gogloh atine. Lajeng lekas kula menika kados pundi? Ya ampun Gusti Putri. Kamangka wujud kula menika raseksi ingkang gegilani. Mesti kemawon mboten badhe kelampahan Gusti Ayu, Gusti Ayu. Kowe aja sumelang. Aku duwe cara, aku duwe sarana supaya Pangeran Janaka seneng karo kowe. Kowe bakal tak dandani batu-batu. Kula badhe dipun pacaki badhe kula dadosi. Iya, asu, ayu. Matur nuwun Gusti Putri, ya ampun namung nyuwun sewu. Saderengipun nyuwun sewu kula badhe nyuwun katerangan. Saderenge kula badhe paduka dandosi kula badhe nyuwun katerangan langkung rumiyin supados boten kidal, supados boten gawok menawi mangke saestu kula cecaketan kalian Pangeran Janaka. Ya piye? Nyuwun sewu. Karemenanipun Pangeran Janaka menika kados pundi Gusti Putri? Ingkang dipun remeni napa? Ingkang dipun gedhingi napa? Siji, kowe yang ngarep ketemu kudu wis adus dhisik. Angka loro rambutmu gulungen munggah. Mergo Pangeran Janaka kuwi seneng wong wedok sing rambute ditali. Batu dados wanita menika menawi rambute digulung minggah tambah ayu. Angka 3 kowe gawe wewangen sing alus gandane. Angka 4 kowe nek mau mlaku jangkah sak jangkah kudu kebak ing ngesem. Ngalemo karo Pangeran Janaka. Pangeran Janaka kuwi seneng wong wedok sing ngalem. Ngaten Gusti Putri yo. Banjur sing angka 5 cekelen tangane Pangeran Janaka sisih kiwa, sirahmu tumpangno dodo. Lajeng kados pundi? Nek wis dilus-lus rambutmu karo Pangeran Janaka. Pangeran Janaka engko mesti nek nglus-nglus rambutmu karo ngendika, engko kowe gek ora tresno aku. Lajeng sawurana pangselanipun ya tresno to. Ngaten sawur iya. Lajeng kados pundi Gusti Putri? Saiki tak omongi tak bocori sing digedhingi karo Pangeran Janaka. Nalika kowe dilus-lus rambutmu kowe aja angop. Njur nek kowe wis kelakon turu ana sandinge Pangeran Janaka, kowe aja pisan-pisan ngorok. Pangeran Janaka kuwi ora seneng ngrungokke swarane wong ngorok. Inggih. Nah, engko nek wis arep cumbana, nek wis arep senggama, aja pisan-pisan Pangeran Janaka mbok kongkon ya. Engko Pangeran Janaka nalikane wis siaga, nalikane wis samapta, malah ndok kongkon mateni lampu. Kuwi ngono kuwi Raden Janaka sengit gedhe ngono kuwi. Batu nggih kula badhe kula estukaken remno paningalmu. Tak dandani jebles-bebles wujudku wujude Dewi Sembadra Cotha Gini. Kowe wis tak dandani dadi ayu. Saiki jenengmu wis ora Cotha Gini meneh ning Sembadra ya Bratajaya. Coba tak celuk coba. Sembadra. Lha aja ngono. Suarane digedhekke aja kemayu. Kowe jare arep dadi Sembadra. Nek Sembadra kudu sing alus. Ilang ana sing kemayumu ilang ana dadi alus dadi Sembadra kok. Iki gedhek kene. Inggih, gedhek kene. Inggih, lah ngono.
Wis pinter swaramu, wis laras no. Wis budhal temonono Pangeran Janaka saiki jotho gini. Tobat. Lonte wedok. Slamete atiku segara ususku kalen. Ngene iki resiko nek duwe bojo bagus. Muga-muga lho iki muga-muga Pangeran Janaka ora gelem. Yen to bener-bener Wisnu Bathara binelah panitise marang Kakang Narayana lan Pangeran Arjuna. Tak pepuji lan tiping panggraita Pangeran Janaka ora beda adoh karo Kakang Narayana.